A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah musalla Baitus Salam Megare ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel panduan kitab Safinatun Najah. Sakmangke faslun ab'adus sholati, utawi piro-piro sunnah ab'ate sholat. Sunnah ab'ad, sunnah tapi menempati porsi yang besar. Dari kata ba'dun, ba'dun niku sebagian, ab'adun piro-piro sebagiane sholat. Artinya sunnah tapi menempati porsi besar di dalam sholat, yang kalau ditinggal, kalau tidak dikerjakan niku sholat itu kelihatan sekali kurangnya. Sholat niku kelihatan sekali celah, boten jangkep, ketok, boten sempurna. Meskipun yang ditinggalkan ini sunnah. Lah sunnah yang seperti ini disebut dengan sunnah ab'ad. Sunnah yang lain yang porsinya itu kecil, seperti mengangkat tangan, seperti bacaan tasbih, doa, duduk di antara dua sujud, doanya nggih. Doa rukuk, doa sujud, doa i'tidal. Termasuk caranya duduk nih. Duduk iftiros diganti duduk tawarruk, duduk tawarruk diganti duduk iftiros. Niku juga tidak mengerjakan sunnah, tapi kelasnya niku kecil, namanya sunnah hayat. Yang kelas besar ab'ad itu kalau ditinggalkan kemarin, sunnah diganti dengan sujud sahwi. Niki yang ab'ad niki yang kita bahas sekarang niki. Kalau ditinggalkan sunnah yang porsi besar niku, seperti kunut subuh, seperti tahiyat awal niku disunnahkan diganti dengan sujud sahwi kalau ditinggalkan. Tapi kalau sunnah hayat, seandainya ditinggal karena porsinya kecil, tidak perlu diganti dengan sujud sahwi dan tidak sunnah. Tidak perlu niku bukan berarti saya tetap sunnah, mboten, tidak sunnah. Malah nek diganti sujud sahwi malah ulama saged khilaf kali. Isok cuma makro bisa batal karena termasuk nambahi gerakan di dalam sholat yang tidak semestinya. Wong gak sunnah sujud sahwi kok meneng-meneng sujud sahwi. Kanok gaene sujud sahwi. Karena sunnahnya sujud sahwi itu
harus ada sebabnya. Nggih kemarin niku. Lah sekarang salah satu sebab sunnah sujud sahwi itu adalah meninggalkan sunnah ab'ad. Apa itu sunnah ab'ad? Ab'adus sholati utawi piro-piro sunnah ab'ate sholat iku sab'atun ono pitu. Niki 7 niki dipisah-pisah. Nek dikumpulno nggih kali niku. Tahiyat awal dengan kunut subuh atau kunut witir di separuh terakhir di bulan Ramadan. Terus yang ketiga itu membaca sholawat kepada keluarga Nabi di dalam tahiyat akhir. Lah niki sing mboten enten urusane kali tahiyat awal, nggih mboten termasuk kunut subuh. Membaca sholawat kepada keluarga Nabi wa ala ali sayyidina Muhammad niku lho. Tapi di dalam tahiyat akhir. Tahiyat awal niku wis mlebu sing niki. Tahiyat awal kunut terus niki yang ketiga niki. Membaca sholawat kepada keluarga Nabi di dalam tahiyat akhir. Niki termasuk sunnah ab'ad. Tahiyat akhir kok gak ada wa ala ali sayyidina Muhammad. Sunnah sujud sahwi. Nggih salatnya sah. Salatnya sah karena niki tetap hukumnya sunnah. Tapi ketok bolonge sebab niki termasuk sunnah ab'ad. Lah dua niki diperinci akhirnya dadi pitu. Nggih sing loro niki dipreteli dadi pitu. Asline nggih 3 niki. Pun yang pertama at-tasyahudul awwalu. 7 dari sunnah ab'ad itu yang pertama adalah tasyahud awal. Yang dinamakan tasyahud itu bacaan 4 nih lho. Yang pertama at-tahiyatu lillah, minimal nih. Minimal. Nek kita kan biasa at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Ini baru yang pertama. Dari 4 kalimat yang atau 4 lafaz, 4 doa yang harus kita baca di dalam tasyahud. Niki 4 niki. 1 at-tahiyatu lillah, minimal. Syukur-syukur komplit kados jenengan biasane niku. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah niku 1. Yang kedua di dalam tasyahud niku niki kelebu tasyahud. Dadi tasyahud niku mboten cuma asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadur rasulullah, tidak hanya itu. Nggih. Salah satu dari 4 niki ditinggal ya tidak bisa disebut tasyahud. Nggih. Salah satu dari 4 niki ditinggal tidak bisa disebut tasyahud. Berarti kok nek niki tasyahud awal sunnah sujud sahwi. Yang pertama at-tahiyatu lillah utawa sing komplit kados jenengan niku. Yang kedua assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Niki kudu enten untuk bisa dikatakan sebagai tasyahud. Nggih. Disebut tasyahud kalau sudah ada assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Niki tasyahud awal. Tasyahud akhir nggih kudu enten. Sehingga tasyahud sing kemarin disebut rukun salat itu harus ada 4 niki. Komponen tasyahud niku. At-tahiyatu lillah, terus salam komplit nang Kanjeng Nabi 3 niku. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi 2 wa barakatuh 3. Salam 3 niku. Salam, rahmat, barokah. 3 kita doakan kepada Nabi. Niku 1 at-tahiyatu lillah, 2 assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Yang ketiga mendoakan diri kita dan orang-orang solih.
Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Niki komponen yang ketiga. Harus ada supaya bisa disebut sebagai tasyahud. Yang keempat baru kalimat asyhadu itu sendiri. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Niki baru disebut tasyahud. Atau kula panjenengan biasanya nyebut tahiyat awal, tahiyat akhir. Tahiyat mulai awalnya kalimatnya berbunyi at-tahiyatu. Oleh kula kali jenengan biasanya ngarani tahiyat awal, tahiyat akhir. Tapi di antara empat ini yang paling pokok, paling inti niku asyhadu niki. Mulane disebut tasyahud. Pun itu yang pertama. Disebut sunnah abad itu yang pertama adalah tasyahud awal. Tasyahud awal niku rakaat kedua niku lho nggih. Tasyahud awal niku rakaat kedua. Kecuali subuh. Subuh ndak punya tasyahud awal. Subuh cuma tahiyat akhir mawon. Sehingga orang sholat itu tasyahudnya 9 kali. Tasyahud akhir 5, tasyahud awal 4, kecuali subuh kan. Ya. Tasyahud awalnya 4, sehingga tasyahudnya itu 9. Jadi wong Islam niku setidaknya sholat fardu tok mawon, dia mengulang bacaan syahadatnya itu, persaksiannya, keislamannya itu, tidak ada Tuhan selain Allah niku diulang minimal niku 9 kali. Durung sholat sunnah lho niku nggih. Ditambahi sholat sunnah tambah bolak-balik. Mulane wong niku pokok gelem sholat 5 waktu mesti mlebu swarga. Soale sedina niku syahadate ping 5. Mongko wong sing tau syahadat sepisan mawon, mangkola la ilaha illallah sepisan mawon, terus Kanjeng Nabi dakhalal mesti mlebu swarga. Napa malih sing sedina niku ping 9 wis jelas mlebu swarga. Dosa niku gampang disepuro. Pokok salat 5 waktu niku dosa gampang disepuro. Jangan sampai, jangan pernah gara-gara dosa terus salate dadi mutung. Isin aku jange salat, dosaku akeh. Lah tambah kualit. Justru salat niku sing iso ngentekno dosa akeh kok malah salate ditinggal. Lah terus sing ngentekno dosa niku napa? Nggih salat. Justru sing dosane akeh niku ndang salat. Supaya dosa sing akeh niku ndang telas. Jangan malah dibalik, isin aku dosaku akeh. Loh, lah nek dosane akeh terus ngentekno ndamel napa nek mboten ndamel salat? Nggih salat niku sing iso ngentekno dosa. Nggih. Nah, wong niku pokok salat 5 waktu dosane mesti bersih. Diibaratno kali Kanjeng Nabi sedina niku adus ping 5. Jenengan jajal. Sedina niku jenengan mandi 5 kali. Ya napa rasane? Seger, Pak. Nggih. Wis gak ana mambu keringet, mboten enten bau napa kecut kotoran mboten enten, wong diberseni ping 5. Lah wong Islam niku nek sedina salat ping 5 kaya ngoten niku terus Kanjeng Nabi. Dadi mesti bersih. Wis dosa kaya napa nek wayahe salat kudu tetep salat. Niku titik wis. Sebab sing ngentekno dosa niku salat. Setan niku biasane sing ganggu. Gak isin wong mari dosa ngono mosok ngadep Gusti Allah. Lho tambah dikongkon ngado malih. Wis dosa niku nggawa kita adoh saking Gusti Allah, ditambahi gak salat, tambah wadoh maneh niku pancen rayuane setan niku ngoten niku. Nggih. Meniae lho nek pas gak maksiat, nek pas gak wis gak dosa maneh. Meneh selok mati. Nggih. Itu yang pertama, tasyahud awal. Yang kedua, wa qu'uduhu lan lunggune
tahiyat awal, longgone tasyahud awal niku juga termasuk sunnah abad. Terserah jenengan longgo napa mawon. Inggih sing utama longgo iftiros. Kaki kiri dilunggui, kaki kanan ditegakkan. Niku sing utama. Tapi niku mboten kelebu sunnah abad model longgoe niku lho nggih. Model duduknya itu bukan masuk dalam sunnah abad. Yang penting duduk itu sudah termasuk menjalankan sunnah abad. Loh, napa enten wong sing tasyahud tahiyat awal mboten longgo niku napa enten? Ana wong dikira sing penting kan bacaane. Dadak diwaca sambil sujud. Yang kedua, sambil sujud yang kedua niku mari subhana rabbiyal a'la wa bihamdi dadak diwaca pisan. Wis aku longgone cek gak suwe-suwe. Wis langsung ngadeg ae tasahude tak waca nduk kene. Dadak kali sujud niku kali at-tahiyatul mubarakatuh sholawatut thayyibatu lillah assalamu alayka ayyuhan nabiy. Diwaca ten sujud. Mari wonten langsung bablas ngadeg. Itu tidak bisa dikatakan tasyahud awal, tidak bisa dikatakan tahiyat awal. Nggih termasuk tahiyat akhir. Nanti. Kenapa? Karena duduknya itu juga penting. Jadi walaupun mboten enten sak ro kula mboten enten wong maca tahiyat karo sujud niku mboten enten. Tapi nek terjadi dia itu meninggalkan sunnah abadnya sholat, yaitu duduk dalam tasyahud awal niku sunnah abad. Lah terus ya napa kula wis maca tasyahud komplit awale tetap sunnah sujud sahwi. Kenapa? Karena tidak dikerjakan sambil duduk. Itu yang kedua. Yang ketiga, wassolatu lan maca sholawat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki tersendiri. Setelah 4 tadi mantun asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah niki jenenge tasyahud. Baru terus Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Lah niki jenenge sholawat. Sholawat niku mboten termasuk tasyahud. Tasyahud niku terakhire nggih asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah niku. 4 tadi niku at-tahiyatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu niku, terus assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin niku, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah pun niku tasyahud. Terus yang kedua duduk, yang ketiga membaca sholawat kepada Nabi di dalam tasyahud awal. Misalnya enten wong tasyahud wis lungguh, wis at-tahiyat sampai syahadat nggih wis komplit. Begitu selesai wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dadak langsung ngadeg Allahu akbar sambil napa berdiri terus tidak membaca sholawat kepada Nabi di dalam tasyahud awal niku lho mari wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah langsung ngadeg mboten ate sholawat sik. Yang seperti ini juga meninggalkan sunnah abad. Berarti nanti disunahkan nggih sujud sahwi niku mboten enten sing wajib nggih. Disunnahkan sujud sahwi. Paham nggih? 3. Fihi ing dalam tasyahud awal. Maca sholawat niku wau ing dalam tasyahud awal. Terus yang keempat was-sholatu niki wau yang tidak termasuk tasyahud, tidak termasuk kunut. Yang tengah-tengah niki. Membaca sholawat alal ali ing atase keluargane Nabi. Ali gawe hamzah. Nek Sayyidina Ali niku gawe ain. Ali. Nek niki Ali wa ala ain wa ala ali hamzah biasa panjang. Maknane keluargane Nabi. Mendoakan sholawat
rahmat takdim kepada keluarga Nabi fit tasyahudil akhir. Mboten bahas tasahud awal niki. Nek tasahud awal malah mboten sunnah. Jadi tasahud awal niku cukup berhenti kepada Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, langsung berdiri. Allahu Akbar. Mboten sunnah ditambahi wa ala ali sayyidina Muhammad. Tahiyat awal. Tapi kalau tahiyat akhir membaca wa ala ali sayyidina Muhammad itu malah termasuk sunnah abaat. Nggih. Yang kalau ditinggalkan tahiyat akhir niku sing rakaat terakhir niku lho nggih, rakaat keempat, rakaat ketiga niku lho. Rakaat kedua nek subuh. Niku setelah sholawat kepada Nabi, sunnah abaat dikompliti sholawat kepada keluarga Nabi. Oke. Corok boten adik kama sholaita ala sayyidina Ibrahim boten pengaruh. Mulai kama sholaita sampai mburi niku kelebu sunnah hayat. Nggih. Kama sholaita niku lho, kama sholaita niku sampai mburi, sampai sabit qalbi ala dinik, sampai innaka hamidum majid niku kelebu sunnah hayat. Cara ditinggal boten sunnah sujud sahwi. Nggih. Nah niki saged diwaca nang traweh nek kepingin trawehne cepet. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Wis dijamin cepet traweh jenengan. Nggih. Niku resepe ngoten Bu. Imam-imam sing cepet niku tahiyate mboten at-tahiyatul mubarakatuh sholawatut mboten, tapi at-tahiyatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Syahadu la ilaha illallah syahadu muhammadar rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi. Langsung wis. Cepet niku. Napa malih macane kadek sayyidina nama cepet malih. Mboten adik kama sholaita. Loh imame kok cepet. Aku sik tutuk kama sholaita wis salam. Lah pancen imame mboten maca kama sholaita. Nggih. Pun niku nek ngimami la realitalit. Nek ngimami sing sepuh-sepuh nggih pun cepet-cepet. Sakno nggih. Yang kelima wal kunutu lan kunut. Nggih. Yang kelima wal kunutu lan kunut. Kunut niku nggih pokok ana ndongae enten sanak nang Kanjeng Nabi. Meskipun tidak menggunakan redaksi komplit kados jenengan kunut subuh niku. Misale kunute cuma ngenten tok. Allahumma ghfirli ya ghafur. Empun. Pendek niku tok. Allahumma ghfirli ya ghafur wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahu akbar. Nggih. Niku wis kelebu ngelakoni sunnah abaat. Nggih. Walaupun tidak menggunakan redaksi kunut sing enten riwayate saking Kanjeng Nabi niku. Sing penting enten kalih niku. Doa kunut itu yang penting dua. Berdoa dan memuji kepada Allah. Kunut jenengan kan ngoten. Sing donga niku Allahumma hdina nek kula nyontono imam nggih. Nek ijenan nggih diganti Allahumma hdini. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait. 5 tok niki sing donga. Baru kemudian sanak pujian kepada Allah. Fa innaka taqdi. Niki mboten donga. Nggih. Mulane tutuk fa innaka taqdi niki ada 2. Ada yang imam itu melirihkan. Mriki termasuk sing nglirihno nggih. Wilayah sepanjang mriki rata-rata dilirihno. Enten sing tetep banter. Fa innaka taqdi wa la yuqda alait fa innahu la yadillu mawalait. Enten sing dibanterno tetep. Nggih. Nek ten
sekitar mriki ten Kediri barang nggih dilirihno. Nek ten Tulungagung dibanterno. Nggih, ten Mesir barang niku dibanterno. Nggih. Ten Mesir niku dibanterno. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Cuma mboten amin. Ulama kita milih dilirihno niku supaya gak diamini. Dan itu bukan doa. Nggih. Sehingga ketika imam liri niku makmum nggih baca. Jadi imam liri fa innaka taqdi, makmum nggih baca niku. Liri juga fa innaka taqdi. Makmum nggih muni niku. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik fa innahu la yadhillu mu'min. Nah niku ngoten. Kalau imamnya membaca liri, tapi kalau imamnya membaca keras seperti Allahumma hdina juga, maka makmum jangan membaca amin. Nah niki sing kula salat nang Tulungagung niku makmume melok amin, amin lah niku kelemahane ten mriku nek atik dibanterno niku soale wong awam niku mboten ngerti. Sing diwaca niki njaluk napa muji nang Allah mboten ngerti maknane. Pokok amin, amin. Amine nggih mboten pas. Nek ten Mesir niku pas. Dadi nek ndongane panjang nggih pokok selesai kalimat amin. Nek dongane pendek amin. Dadi amine niku pas dengan akhir kalimat. Nek ten mriki kan mboten. Nek amin niku enten napa ketukane. Amin. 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 Padahal imame sik Allahumma amin. Sik durung njaluk wis amin. Nggih. Mriki ngonten wis padahal sik durung njaluk wis amin. Maknane amin niku kabulkan doa kami ya Allah. Istajib doa ana. Ya Allah kabulkan doa kami lah. Sik durung njaluk apane sing dikabulno niku. Tapi nggih mboten napa-napa nggih wong niku nggih mboten batal. Nek ten Mesir niku dibanterno ketika fa innaka taqdi wa la yuqda alaik ya Allah ngoten. Nek ten mriki tuntunane macam-macam mboten ya Allah tok nggih saged muni asyhadu fa innaka taqdi wa la yuqda alaik asyhadu utawa fa innaka taqdi wa la yuqda alaik usaddiqu utawa fa innaka taqdi wa la yuqda alaik barorta muji nang imame utawa fa innaka taqdi wa la yuqda alaik bala wa la yadillu mawalait bala. Tapi nek ten Mesir ya Allah wala yuqda alaik ya Allah fa innahu la yadillu mawalait ya Allah bareng wonten nek ten Mesir niku. Nggih. Nek ten mriki kata wa ana ala dzalika minasyahidin fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa ana ala dzalika minasyahidin fa innahu la yadillu mawalait wa ana ala dzalika minasyahidin. Wonten. Macam-macam, sing penting mboten amin karena memang bukan doa. Mulane ulama kita wis dilirino daripada dadi pembahasan ya. Dilirihno makmum nggih sunnah membaca liri juga mulai fa innaka taqdi wala yuqda alaik. Enten sing riwayat mboten enten fae. Innaka taqdi mboten napa-napa. Niku jenenge kunut. Jadi ada doanya, ada pujian kepada Allah. Niku baru disebut doa kunut. Dene koyok sing diriwayatno Kanjeng Nabi niku nggih tambah istimewa. Atau koyok kunut sing diriwayatno Sayyidina Umar, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nastahdika wa nu'minu bika wa natawakkalu 'alaika wa nusni 'alaikal khaira kullah nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhla'u wa natruk may yafjuruka. Ngoten kan. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilaika nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nahsya adzabaka inna adzabakal jiddi bil kuffari mulhik. Ya niku kunute Umar niku. Boleh digabung nggih boleh nek makmume ridho. Nek mboten ridho nggih wis sing biasane niku mawon. Nggih. Pun niku jenenge kunut. Jadi meskipun tidak menggunakan redaksi kunut yang ada riwayatnya ini sah dikatakan kunut. Artinya
tidak perlu sujud sahwi. Misale kunute mek koyok sing dicontohno wau niku. Allahumma ighfirli ya ghafur. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Allahu akbar. Wis mboten sunah sujud sahwi pisan. Karena sudah kunut Allahumma ighfirli ya ghafur. Ya ghafur niku sana memuji Allah. Wahai Allah yang Maha Pengampun, muji Allah niku. Ampuni aku. Niku njaluke. Nah, niku. Atau bahkan menggunakan doa yang lain. Nggih. Menggunakan doa yang lain. Nggih, boleh. Niku yang kelima. Nggih, tasyahud, duduk, sholawat Nabi, tahiyat awal, sholawat keluarga Nabi, tahiyat akhir. Lah yang kelima kunut. Kunut itu komponennya cuma dua. Nggih, kunute dhewe niki lho. Komponennya cuma dua, meminta dan memuji. Allahumma ighfirli meminta, ya ghafur memuji. Allahumma hdini utawa Allahumma hdina sampai wa barik lana fi ma a'tait sampai waqina bi rahmatika syarra ma qadait baru fa innaka taqdi niku memuji. Yang keenam wassalatu wassalamu ala nabi wa alihi. Yang keenam membaca sholawat salam kepada Nabi dan keluarganya. Oh, kepada Nabi, ngoten nggih. Kepada Nabi niki yang keenam. Kepada Nabi. Di dalam kunut. Jadi kunut niku nggih kudu enten sholawat salam nang Kanjeng Nabi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Ditambahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam niku. Jadi enten wa shalla wa sallam kepada Nabi, itu yang keenam. Yang ketujuh kepada keluarga Nabi dan sahabat. Ditambahi sahabat niki Ahlussunnah wal Jamaah. Nggih. Ciri khas Ahlussunnah wal Jamaah niku sholawate ditambahi wa sahbihi utawa wa ashabihi. Pokok sahabat niku dilebokno nangone sholawat Nabi. Sebab wong Syiah mboten purun. Wong Syiah niku sholawat dilebokno sahabat mboten purun. Lah niku pancen gawe bedakno. Mulane kita niki kulino. Nggih. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ditambahi ajmain pisan wis. Tambah mboten mungkin. Wong Syiah niku umpama ngelebokno sahabat niku sahabat pilihan. Salman Al-Farisi, Abu Dzal Al-Ghifari, Mikdad niku, terus tunggal malih sinten niku. Enten malih 4 niku. Sing wong Syiah gelem niku cuma 4 niku tok sahabat niku. Liyane niku dianggap murtad. Sepeninggal Nabi niku dianggap murtad. Jadi Abu Bakar murtad, Umar murtad, Utsman murtad. Sing ekstrim nggih, sing ekstrim. Nggih macam-macam kaya wong Ahlussunnah barang nggih macam-macam ngoten niku. Syiah nggih macam-macam, sing ekstrim. Sing ekstrim niku ngoten. Nek sak mangke pokok wong niku mau berinteraksi dengan yang lain niku pandangane niku mangke mboten ekstrim. Tapi kalau dia terkungkung hanya dalam satu pandangan, dia mudah menjadi orang ekstrim karena dia melihat kebenaran itu cuma satu. Liyane niku dianggap salah kabeh. Nah niku jadine ekstrim, radikal ngoten niku polahe bener iku siji. Masih kali koncone mangke nggih iso kafir-kafiran. Koncone dikafirno sing gak padha karo dheke kafir. Nah niku ngoten. Dadi ciri khas Ahlussunnah niku ditambahi sahabat. Mulane kita niki dikulinakno napa-napa malih khulafair rasyidin niku wis niku mesti dikulinakno. Tarawih barang al khalifatul ula niku gawe bedakno. Nggih, gawe bedakno. Di samping kecintaan, masjid barang niku musala biasane enten Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali niku jadi ciri khas. Nggih, niku pancen piwulange wong biyen. Kenapa? Sebab dalam penyebaran Islam ke Indonesia, Syiah niku nggih melok nyebarno Islam juga.
Dari sejak generasi awal, zaman wali rumiyin nggih bangsane Syekh Siti Jenar, ngoten-ngoten niku. Niku melok mlebu. Jadi antara sing dibeto kali Wali Songo kali sing bangsane Siti Jenar niku tarik-tarikan. Nggih. Siti niku kan lemah, Jenar niku kan merah. Tanah merah niku maksudnya nggih tanah Karbala karena kena darah Sayyidina Husain niku. Niku selalu dijadikan simbol. Mulane ten Indonesia niku ten pundi-pundi enten nego wilayah jenenge tanah merah, tanah abang. Ya. Niku di mana-mana ada nduk. Lah niku jejak-jejak mereka niku ten mriku. Jejak-jejak wong Syiah niku gawe desa jenenge tanah merah, ya. Nduk Surabaya nggih enten tanah merah, nduk Madura nggih enten tanah merah, nduk Jakarta enten tanah abang. Tanah niku jejak mereka niku. Nggih. Tidak lain nggih untuk mengingatkan Sayyidina Husain. Atau ndak sengaja pancen lemahe abang nggih enten sing pancene desa niku lemahe abang akhirnya dijenengno tanah merah. Nek niku asli tanah merah pancene tanah abang. Nggih. Pun niku yang ketujuh keluarga dan sahabat. Jadi sahabat niki dilebokno. Artinya tanpa ini berarti sunnah sujud sahwi. Wis kunut, wis maca sholawat nang Kanjeng Nabi, tapi kunute mboten nate wa ala alihi wa sahbihi. Berarti nanti tetap sunnah sujud sahwi. Sunnah nggih, mboten wajib. Maca sholawat salam nang keluargane Nabi, nang sahabate Nabi niku fihi ing dalem kunut subuh. Nggih. Termasuk niki. Jadi sujud sahwi itu sebenarnya tidak hanya disunnahkan di dalam sholat fardu saja. Seandainya di dalam sholat sunnah juga ada sesuatu yang ditinggalkan termasuk sunnah abad niki. Misalnya sholat sunnah sholawat waktu tahiyat akhir mboten nate nanggone keluargane Nabi niku wau. Ya. Niku kan ada di dalam sholat sunnah. Membaca sholawat kepada keluarga Nabi di dalam tasyahud akhir. Tasyahud akhir niki baik fardu maupun sunnah. Asline tetep enten. Cuma jarang wong sholat sunnah terus sujud sahwi niku jarang. Salate sunnah, sujud sahwine sunnah wis tambah. Termasuk niki kunut witir di separuh Ramadan yang terakhir. Nggih, berarti 15 malam 16. Niki kan pun Rejab dilungkas nggih. Besok niki kan pun bengining maghrib ngenten niki pun masuk Rajab. Samangke Sabtu, Ahad niku pun Ahad maghrib niku pun Rejab. Nggih. Senene pun mulai poso Rejab yang pertama. Nggih. Lah separuh Ramadan terakhir waktu witir niku witire sunnah ditambahi kunut. Nggih kan? Niku berarti 15 malam 16. Beda kali nisfu Sa'ban sing maca Yasin ping 3 niku. Nggih. Nek niku 14 malam 15. Niku kadang campur-campur nggih. Campur-campur. Iki sing bener malam 15 apa malam 16 kunut witir iki? Malam 16. Sebab sunnahe niku separuh terakhir. Separuh terakhir niku mulai 16 sampai 30 niku separuh terakhir. 1 sampai 15 niku separuh awal. Lah nek nisfu Sa'ban niku lailatan nisfi. Malam separuh, separone 15. Nggih, separone wulan niku 15. Berarti nek malam separuh, malam 15. Niku nisfu Sa'ban. Pun nggih, mboten bingung nggih. Dadi nek nisfu Sa'ban 14 malam 15 sing maca Yasin ping 3 niku lho. Tapi nek kunut witir Ramadan niku 15 malam 16. Jadi malam 16. Besok pagi itu puasa yang ke-16. Berarti nggih sak mangke niki mulai
kunut ing dalem witir. Lah niku kok lali. Niku sakjane sunnah sujud sahwi. Tapi kadang-kadang imam niku wis gadek nek lali kunut ya wis gadek sunnah sujud. Nggih mboten napa-napa wong sujud sahwi niku juga sunnah. Witire sunnah, kunute sunnah, sujud sahwine sunnah pisan. Dadi sunnah di dalam sunnah niku. Nggih. Mulane mboten sepiro. Tapi aslinya tetap sunnah. Sing mboten sunnah niku kalau yang ditinggalkan itu kunut nazilah. Jadi kunut niku enten 3. Enten kunut subuh, enten kunut witir. Niki nek Ramadan tok niku itu pun separuh yang terakhir. Kecuali madhab Hanafi. Nek madhab Hanafi semuanya mulai awal sampai akhir niku sunnah kunut. Nek madhab Syafi'i separuh terakhir mawon. Yang ketiga kunut nazilah namine. Kunut nazilah itu kalau ada peristiwa-peristiwa besar niku lho. Kados wingi ana corona, ana bencana besar, enten musibah gede wong Islam niku misalnya dibantai utawa enten balak gede lah niku ndonga nang Allah di dalam salat 5 waktu niku. Mboten subuh tok. Mboten witir tok. Tapi 5 waktu niku ya subuh, ya duhur, ya asar, ya maghrib, ya isya di rakaat yang terakhir. Sami setelah rukuk, bangun dari rukuk, rakaat terakhir. Nek maghrib berarti rakaat ketiga, nek asar berarti rakaat keempat. Bangun dari rukuk rakaat terakhir terus membaca doa kunut namanya kunut nazilah. Nggih. Nggih sakjane disesuaikan. Nek misalnya Israel nyerbu Palestina nggih, Allahumma baddid samlahum, Allahumma farriq jam'ahum, Allahumma adzib, ngoten misale nggih. Dungane serem-serem. Nggih. Nah niku sakjane dipasno, tapi umpama mboten nggih wis. Nggih. Nggih Allahumma dina terus kabeh apale niku. Enten niku, enten doa khusus niku, kunut nazilah niku enten. Tapi sakjane disesuaikan. Nek penyakit nggih diangkat penyakite. Allahumma dfa' annal ghala wal bala wal waba. Nah niku kan termasuk ngangkat penyakit misalnya. Pokok ndonga napa mawon nduk njerone kunut niku disesuaikan dengan permintaannya. Nek ten Pekalongan niku setiap Jumat. Nggih. Jumatan niku mesti diparingi kunut nazilah. Rakaat terakhir Jumatan niku. Mesti niku. Terutama ten daerah Simbang Kulon, Simbang Wetan niku. Dadi nek salat Jumat niku enten kunute. Niku namanya kunut nazilah. Mumpung wong Islam iki kumpul akeh, digawe ndonga bareng-bareng nang Allah nduk jerone salat. Gawe sapa? Gawe wong Islam sing sik tertindas, gawe wong Islam sing sekarang lagi kena musibah. Kayak musibah kan mboten leren-leren asline. Niku diniatno gawe wong Islam kabeh. Wis mesti ana sak donya iki wong Islam mesti ana sing kena musibah. Nggih. Mbok titik mbok akeh mesti ana. Wah niku akhire diniatno ngoten. Mulane nek lare mriko, lare MISD niku nek ditakoni salat yang ada kunutnya itu salat apa? Nek ten mriki jawabnya mesti salat subuh. Nek ten mriko jawabnya salat subuh dan salat Jumat. Ngoten nggih. Kula ngecek lho. Salat subuh dan Jumat. Oh. Polahe lare niki lare Buaran, lare Simbang. Niku nek Jumatan diparingi kunut. Nggih. Kalau kunut nazilah tidak ditinggalkan, tidak perlu sujud sahwi, bukan. Karena beda, nek kunut subuh kali kunut witir, kunut itu bagian dari sholat. Al kunutu minas sholah. Tapi nek kunut nazilah niku kunut fis sholah. Bedone min kali fi. Artinya kunut itu berdoa di dalam sholat. Namanya doa nazilah. Doa karena bencana yang turun.
Doa karena musibah yang turun, nazilan itu kan maknanya yang turun. Doa karena balak yang turun. Lah, doanya di mana? Di dalam sholat. Lah niku jenenge kunut nazilah. Sehingga 5 waktu mboten subuh tok. Bahkan sholat sunnah pun disunahno kunut nazilah. Sebanyak mungkin berdoa kepada Allah di dalam sholat rakaat yang terakhir. Bahkan meskipun sholat sunnah. Nah niku kalau ditinggalkan tidak perlu sujud sahwi karena niku mboten sunnah abad yang nazilah. Tapi nek kunut subuh kali kunut witir niku termasuk sunnah abad. Al-Fatihah. Nggih, barangkali ada yang ditanyakan monggo. Nggih. Nggih pun selesai berarti. Mboten usah sujud sawi. Mantun assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Lho, aku mang ana sing gatak kerjakno. Nggih, wis mboten usah sujud sahwi. Kecuali nek asline wis ana niatan kepingin sujud sahwi tapi pas wayahe salam lali maning pancen pikirane kathah nggih. Wayahe jatuh tempo, tagihane akeh. Wayahe sunnah abad ditinggal, wayahe sujud sahwi ditinggal pisan. Tapi enten niatan begitu salam eling, assalamualaikum warahmatullah. Loh, aku mang lak karepku sujud sahwi. Lah nek ngenten iki sunnah. Salam niki dianggap salam yang lupa. Berarti setelah eling niku wau langsung sujud sahwi 2 kali. Allahu akbar subhanaman la yanamu wa la yasu subhanaman la yanamu wa la yasu. Apal nggih dungane nggih? Subhanaman la yanamu wa la yasu. Maha suci Allah yang tidak tidur dan tidak lupa. Mari ngonten longgo diluk sujud malih baca lagi subhanaman la yanamu wa la yasu. Nek diidghamna nggih subhanamal la yanamu wa la yasu subhanamal la yanamu wa la yasu. 3 kali duduk posisi koyok tahiyat akhir terus salam lagi. Karena salam yang sebelumnya tadi tidak dihitung. Sebab niku dianggap salamnya orang yang lupa. Nek sadurunge salam wau wis ana kerentek kepingin sujud sawi. Berarti bisa dikatakan itu sebagai salam yang lupa. Tapi nek pancen gak ana kerentek sujud sawi, terus wis kadung salam, berarti iki salam sing sengaja. Nek salam sengaja ya berarti salatnya sudah selesai wong wis salam kok. Salam sudah selesai. Terus ket mau dari tadi juga tidak ada niatan ingin sujud sahwi, cuma eling sujud sahwi mari salam. Loh aku mang lapo gak kepingin sujud sahwi, tapi wis kadung salam. Nggih wis mboten usah. Karena sholatnya sudah selesai wong salam ini kok sengaja kok. Salam sengaja berarti nggih dadi. Tapi nek sing sadurunge wae kan salam sing lali. Lali niku kan mboten diitung. Nggih. Rukuk 2 kali, rukuk yang 1 lupa, mboten diitung. Soalnya nek sengaja batal salate. Wong rukuk sepisan kok diulang ping pindho. Sengaja batal, lupa enggak masalah, enggak dihitung. Sama dengan salam niku juga rukun. Lupa enggak dihitung. Bisa dikatakan lupa kalau memang ada niatan sujud sahwi. Nek mboten ana niatan sujud sahwi yo gak lupa pancen disengaja. Wis pancen dituntasno salame niku. Sehingga tidak perlu sujud sahwi. Atau sudah niatan sujud sahwi terus kebablasan lupa tapi lama wis mari ndonga baru lho aku mang gak sujud sahwi. Wis gak usah. Wis ado wisan nggih. Pun ado. Nah niku ngoten. Nggih, sujud sahwi niku sunnah. Bahkan meskipun imam niki lupa sujud sahwi,
makmum niki juga tetap sunnah sujud sawi. Tapi sunnah lho nggih. Umpama jenengan mboten sujud sawi, wis cekak ngarai fitnah, imame gak sujud sawi, aku yo gak sujud sawi. Nggih bagus. Tapi umpama jenengan aman kok, gak ono fitnah, aku tak sujud sawi dhewe. Boleh, sunnah. Tapi menunggu imamnya selesai salam. Imame lali mboten kunut. Terus wayahe sujud sahwi sunnah terakhir lali pisan. Nggih. Pancen tanggal tuwa. Nggih. Lali pisan. Nggih, pikirane niku ngenteni bayaran. Lali pisan salam. Lah setelah salam niki makmum kemudian disunnahkan sujud sahwi sendiri. Tapi setelah imam salam. Nek imam dereng salam mboten oleh. Wis percuma imam iki mesti gak sujud sahwi. Aku wis apal aku. Masih lali balak-balik gak ada sujud sahwi. Pompong durung salam aku tak sujud sahwi dhewe, tambah batal salate makmum niki. Wong jamaah kok imame durung salam, dhek berbeda gerakan dengan imam dalam perbedaan yang mencolok. Nggih, fakhishatul mukhalafah. Niku iso ndadekno batal mangke. Besok niku nerangno yang membatalkan salat. Nah niku mangke termasuk makmum ndak boleh berbeda dengan imam dalam perbedaan yang berat, mencolok meskipun niku sunnah. Nggih. Nggih, sampun. Enten malih? Pun nggih. Maulaya sholli wa sallim daiman abada bika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah ditutup subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.